Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Anji. Oke guys, kali ini aku tuku nggone manyak. Nggone manyak iku mau wonge sokoetan guys. Wonge saiki standby ning nggenku ning andengku iki pokokan. Aku pengen tuku kerupuk manyak karo dicampur pecel iku guys. Dicampur pecel karo di apa jenenge? Nyarani diremuki kerupuke terus dikei gorengan. Pengen ngono guys, tapi ki mau jurene ya kalau siji tok aku. Soalnya wonge alhamdulillah ki mau dagangannya entek guys, karek kerupuk tok karo gorengan, lontongnya ya entek. Aku arepe tuku ngene wong iki. Sen ikut karo ibu ikut tok. Yes. Ora ikut. Ikut ibu mergawe. Wedok mergawe sing lanang ngopi. Dah. Itu mergawe sana ngopi. Yes. Terus tak dari itu turun jam 3 dia jam 4. Tani ini pengen jam 11 awan. Udinku terus kami Raudi. Dapat guys. Iya, bas mau kali ini wadah anu yo. Semoga abang-abang. Ngomong api-api. Wayu-wayu, gemes aku. Iya, aja. Wangi pasti ada jamnya. Oke guys. Yo, kola. Karep mak. Lah, karep sampean. Karo remet kowe. Kowe karo remet. Oke. Oke sih. Pecel banyak. Tek wae meneh. Mak kowe loro mbek pecel ambek gorengan 6.000 bolo. Ya Allah. Ngeri ke. Gila 6.000 ngotros. Apa Mbak Awi? Karena wis ya Allah bi. Sama nakai. Oke, bola. Maris manis. Maris. Pecel manyak iki. 6.000 sak menakai guys ya Allah. Kerupuk dicampur ambek iki apa jenenge? Gorengane siji, kerupuke loro, sambal pecel. Ambek pecel iki 6.000 ya Allah, murah banget guys. Nah, iki cek ning kene iki. Ning kene guys. Sore iki ning kene nang tempomku. Murah banget. Oh, cek ning kene guys. Wah, ini warnanya betul itu. Ini jam ya, sore jam 2:30 jam 3 ini. Aku mau mendarat guys. Mulai setengah loro luweh. Jam loro terus udah gawe. Terus sampai bengi ki malam minggu.
Banyak ya guys yang ada. Dah, ayo nak lari manis. Paisa. Tangguh tangannya. So, fokus. Jangan. Enggaknya mangan sering aja. Aku seneng guys. Bubut kayak ini. Tok guys. Wes teko kalo. Tekan dia. Gak ketok wesan Mas sepeda. Ono anu bajan lek damai nek Mbak Moro mbek Melna Mbak Dila. Kayak konten guys mbek Danis. Ini suasana kami asri guys, setengah papa. Sini main ya. Nanti biasanya nek padang itu ragelanan nih. Tuh kan. Setelah ini ketoke gak udan wae engko. Muga-muga ya gak udan. Sore mertuaku ambek apa jenenge adik bojoku rene guys ngirimi iki apa jenenge jagung godhog wis dong mek mbah pokokman ya oke guys iki jagunge dikei mertuaku guys delok iki wis mateng ki yoan guys jagunge sak rasa gitu dikei aku gak sang godhog ya Allah Gusti lagi sak menake dikei jagung mertuaku guys diteroning kene ning pasar wonge karo Firna karo Amsa iki ndek mangu yo ning kene nek buah ya tak tawani buah iki bato mbek wong-wong kuwi sing samping yo soalnya akeh guys kita tak pada ketangan dadine tak enak kok pakku yo Gusti. Musik guys, tapi kok suaranya kok nek tinggal video kadang hilang, kadang brek aneh ya guys. Ya wes lah. Soai. Ya aku ngenteni Mas Diki, ngenteni wonge ae guys. Kok nggak mulai. Ya mama aku ya wes bar nyapu ning kene. Iku nambah sih guys yo, soalnya kurang. Jadinya yo tak tambahin soalnya aku kan dari itu kan udah sini mau saiki 5 menit lagi bisa jalan di pasar motor berkira menit hancur motor pokoknya pecel lemaknya yang gini ya alhamdulillah mang wongnya yo laris guys ning kene terus wonge nah mulai pengen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Julali terus komen ya guys aku yo apa jenenge awal-awalan